Mbak atau Mas gitu ya? Oke toh Mas, kowe ngerti nek lenang kowe Mas. Arep lenang kae permintaan tuan rumah. Oh iya ya lah ya. Mbak Anik karo Mas Gatoti ra ngendikane lek digawe awake dhewe. Lah kok ngono? Dek Mimin mangilen ten santan. Oh terus. Kula mantuke anak kula ora wis penak ya. Oh penak ora bayar ngono to? Iya. Alah, kowe kok ora bayar kurang 50 jer telepon. Nah kok rumangsa. Lah kok Mbak Anik ki ngono ya pekewuh aku malahan. Iya. Lah ya nyumbang. Iya nyumbang ya kok. Iya. Soale kowe iki kok ndedel meni apa ora lumrah wong aku ya. Kok sugihmu kok ndlatakno lho Mbak. Oh ya usaha. Syukur nek nyumbang ya nyumbang. Ya lagunya dikasih cendol dawet permintaan dari Bapak Haji Teteng sama Ibu. Bandung. Ya sama Bapak sama Ibu nanti bisa goyang ke sini. Yuni. Iya. Iki adine wedok Mimin ki sisa nek jenenge pamer bojo ki lak penak bareng-bareng. Ya wis nek anu sing perawan-perawan aku tak mundur ae apa piye? Oh, kowe wis lungguh wae Bali wae ora masalah kok. Oh lah iya. Monggo Mbak Aprilia, Pak. Dudu klambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku bilangnya anyar Mbak. Batine campur sari dina iki. Batine apa lho? Karo tonggo yang ngarani 13 yuta. Kok 13 juta lho gilange? Nyun ngapunten nggih Bapak nggih. Nyun pangapunten Mbak Yuni niku mboten saged bedake kalih tangga napa mboten. Butuh ngarani duit ngarani ngeten mawon tok. Pangapunten sanget. Ben. Sik. Neng ngopo seneng aku ya mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Spesial buat Pak Haji sama Ibu boleh goyang? Monggo Mas Tito. Yuk. Mbak Yuni, Mbak Apri sisan foto karo mantene yuk bareng-bareng yuk. Asik. Iya. Derek bingah Bapak Ibu berkah-berkah sadayanipun. Matur nuwun kasembadan hajate. Yo, Mbak Yuni kene. Dari Bandung, ya monggo yang mau joget. Goyang sampai bawah. Dudu klambi anyar sing nang jero lemariku. Nanging bojo anyar sing tok pamer ning aku. Wik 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 wik. Oh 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 oh. Dudu klambi anyar sing tak sawang ning mripatku. Nanging bojo anyar sing mbok pamer ning aku. Ning opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku.
Bandung. Oh Iya. dari Bandung, ini semua keluarga dari Bandung Ibu, ya Sumangga ampun. nggih. Cakep-cakep putih-putih ya nek piye Bandung ki rasah perawatan aku kok suntik ping 18 kok ora putih-putih. Dasarnya mekok. Sendiri-sendiri. Iya mungkin ada request lagi dari Bandung, Mbak, Banyulangit. Oh, baju anu bojo langit ya. Banyu langit. Mbak Mimin, Mbak Nggih. Apri. Dalem. Isih mending kowe iki disontek ora putih iki jek mending. Yune iki diwedaki ora putih lho ya. Oke, Banyulangit, Cidro. Cidro. Wah, keluarga Oke Bandung dikasih juga satu persatu. update terhadap lagu-lagu. Oke, yang Nuansa dari Jawa. Bandung joget bareng ya nanti ya. Mas Pidut dikasih Banyulangit. Monggo semuanya harus gembira biar imunitas kita tetap terjaga ya. Katuraken kunjuk para tamu, sumangga panjenengan sami ingkang rawuh tanpa jejawat asta utawi tidak jabat tangan dipersilahkan untuk mengucapkan salam bahagia saja untuk mempelai dengan tangan berada di dada dan menganggukkan kepala seraya mengucapkan selamat kagem mempelai berdua. Angin sing reridu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetokke ngeluh neng pipi suara weruh sanadyan wong ana ngimpi Ngalem ngalem ning dadaku tambah nono rasa kangen ning atiku ngalem ning aku ben rada kesiram udan ning dalu. Hey, goyang semua yuk keluarga dari Bandung. Yang ada masih ada di atas turun semua yuk. Waktu gede kasiram mendunge udan telesono atine wong sing kasaran setya janji sepene tansah kelingan Ademe gunung rapi korban melu krungu suaramu ngomongke apa Ademe gunung rapi korban sing ning Langren Wonosari Yogyakarta. Keluarga besar dari mempelai laki-laki dipersilakan untuk gabung ke depan. Permintaan dari keluarga besar Bapak Haji Teteng Adiatman Sarjana Ekonomi. Keluarga besar Bandung dipersilakan untuk gabung ikut ke depan. Ayo bersama. Dipersilakan. Jas Galeri. Kita, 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 kita. ngono lho Lungane ra nganti suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore janjine
Bandung, yuk joget bareng di depan. Joget semua yuk, keluarga dari Bandung. Seraya memberikan selamat kepada mempelai berdua. Kita kita kita, kita kita kita, kita kita, lolo lolo. Ono lho, Lek. Janjine, Janjine, janjine piye? Ora suwe-suwe pamit esuk, lungane ra nganti sore. Goyang dong, bawa. Udan gerimis, telesono klambi iki. Jroning dodo ben ra garing ngedap janji. Ora lapis dene nggon resane. Nganti kapan aku ora bisa lali. Wasik. Aduh duh. Terima kasih. Luar biasa. Luar biasa keluarga dari Bandung. Begitu semangat sekali ya, Lek ya. Wah, wah. Mbak Apri, Mbak Mimin, Iya. Mbak Apri wau nembe dugi dereng ngaturke donga kagem penganten. Monggo borong dungane Mbak Apri kagem Selamat. penganten berdua, monggo. Selamat buat Mas Rizka Aditya. Mbak Rizka. Mas Rizka Aditya juga Mas Tirto Bagus Adiatman. Nadianto Piai Bandung, Ya. namanya tetap Jawa ya, Mbak? Iya, Tirto itu air. Air. Bagus. Bagus wis ngarani. Heeh. Adiatman apa ayo? Kowe kan Pranoto Coro Winasis. Adiatman iku turut asmane bapakne, Bapak Haji Teteng Adiatman. Oh. Putrane Pak Teteng Adiatman. MC kondang kira ya musoe pinter le ngolah basa ya MC apa Adi TV Ayu Jakarta. Wong ya ning Ayu Jakarta wis kawentar jane ya ya Mula ora aja apa-apa. ngepal to. Ya ora kabeh duwe petingan dhewe-dhewe. Saploke turut dalan ki kok wis anu ya. Sik urung tak turut dalanmu, urung tak turut. Aja runggut. Iya. Para tamu kakung Sumawan Putri gelar hajat wonten wanci puniki kawengku dening panjenenganipun Bapa Gatot Sriyanto Ibu Anik Soekardi anggenipun bebesanan dening keluarga ageng panjenenganipun Bapak Haji Teteng Adiatman Sarjana Ekonomi mewah Ibu Hajah Noni Indrayanti piantun gung saking Ciwaruga Parongpong Bandung. Katuraken wanci kunjuk Mbak Yuni sareng kanca Narendra sumangga borong. Pak Lurah mbok bilih badhe Bawa. nyumbang lagu, Pak. Oh iya. Oh, wah Pak Lurah ki jan kon pliket-pliket kuwi lho, Mas. Ora. Piye? Nemplek kok pliket to ya. Nemplek. Bapak saged, Pak? Nggih. Oh, Bapak saged. Oh ya wis borong. Ya tepung kanji Mbak Yuni. Nggih. Penyanyine tuwa mboten apa-apa nggih Pak Lurah. Wah, ya mek tuwa aku ya wargane kok tuwa. Memenuhi permintaan dari Bapak Lurah Bapak Wuryanto Nugroho. Ada tepung kanji. Bersama campur sari. Nalendra. Oke. Wasik. Saged ta, Pak? Mas, aku pengen cerita. Kita berdua, wong tuaku ora setuju.
Lunggan. Oh, ngaten. Oh ngoten, Nggih. matur sembah nuwun. Ala tukon bobok, tukon pilis laris. Lagunipun Jambu Alas. Pak Lurah pun Sik ta. iki asmanipun Pak Dadi, Mas. Loh, Pak Dadi bahasan maringi ngono, Pak Lurah ki terus rada piye ngono lho. Lah kok rada piye-piye? Lah, masa- Iya. Nggih, matur sembah nuwun Pak